Piro iki? Oh, Nyapa keceklong. Hati-hati. Yo. Pasti jangan dong. Ayo le. Yo. Oh, Wiji. Ya. Aduh, sikilku mau dah. Kenapa? Ganong ana sikile likatan kok ya. Kena mamu lho. Ganong ana sikile likatan. Kagak mangan brutu. Ayo. Ayo. Lanu giugi dumateng Bapak Kades Sendana menika kula dungaken panjenengan pinaringan berkah slamet kawilujengan. Piye, Mbak? Eyange madosi jenengan. Niki pun kaslupan. Eyange madosi soleh. Kae kondang panganen wong kaya. Aku ora goleki soleh Bang, cangkemmu Bang, Ora iso. Ora goleki soleh, aku goleki kowe, Bang. Kalau bocah iki lho soleh lho. Assalamualaikum, Abah. Abah nggih, assalamualaikum. Niki jaranan Bang nggih. Oh, ngaten nggih. Ngapunten, Bang. Bocah-bocah kok iso duwe foto kuwi. Ngapunten, Abah nggih. Abah soleh. Nggih, Abah. Abah soleh. Jan jelomok ora duwe tata kowe. Anak Abah soleh kae. Sing dingge tumbal ya kuwi. Nah, ini gambar Bapak Ibu yang mau dingge tumbal Mayangkara ini. Pak Soleh, eyange madosi iki lho. Kok iso duwe foto kaya ngono kuwi? Nah, niku tumbal berikutnya. Sirah kok brigo. Yo, Soleh. Ayo Le. Yo. Iya Mayangkara. Hadir. Hadirlah. Iya Mayangkara. Hadir. Bali. Pak Lurah, dipun madosi yang Mayangkara, Pak Lurah. Monggo kula aturi Bapak Kades. Pak Lurah. Migah wonten sasana pepanggungan. Nggih, Pak. Dipun madosi monggo. Kan mandap. Duduk. Sila, Pak, sila. Lingguan ya. Sila. Nah, sila. Nah.
nyuwun ditambui. Wong boten. Wong duwe. Kata dremis. Loh, iki sakat. Siji ki apa 5? Oh 500. Mbahmu lho jalu. Diatur kok. Lah, kurang siji tas ger, kurang siji tas ger. Wah, ketane oke enek. Sing biru tambah as. Iki sitoke meru-meru iki. Ah. Bali. Matur sembah nuwun Pak Kades. Mugi-mugi lancar pinarungan barokah. Waduh. Ganggu ono, Bang. Nah, tutup. Nyapa? Tuwek, goblok. Nyapa to? Laraiku mbok plinet. Tak gambui. Ora malah mari malah nemen. Lah tak kira emang kulit. Rasano. Rasano. Tak kira Wong kulit. ngerti enek kayune ya. Rasano. Wah lagi mau kayu ta? Lah gambui. Gambui diawang-awang, demite ngerti. Ora pedhek tintepne ngene. Bendang metu lah demite mundup-mundup kok. Ora ngerti. Irungku asli. Bathmu ireng kena ganongan. Delok. Sotinge. Nyawa bathmu ten. Nah, kira. Celeng Serenggi rawuh. Nggih, Raden Jaran. Nggih. Oh, Balura, nggih. Niki Prabu Patke, nggih. Ayo malah kene. Yes. Tepuk tangan buat Mayangkara dan Niken Salindri. Weh,